Awan-awan jangan asem kerai jegurane iwak panggang sing regane 10.000 entuk telu. Lah ceritane nek kene iki guys, aku tuku kerai rego 5.000 untuk semene iki guys, tapi iki merodok tuwa-tuwa keraine guys. Mari ngono keraine iki tak opesi terus tak rajang-rajang megis-megis koyo ngene ya guys. Bariku terus dikumbah ngasih rewesi. Lah iki tak kumbah ngasih bolak-balik asline guys. Lanjut nek kene iki aku nyawesno ompreng ya guys. Omprengnya tak tinggal ape ngulek bumbune iki ya mek ana bawang brambang lombok terus terasi ya guys, terus bariku mek diulek ngasih lembut diimboi geprekan laos marai sedep. Lah iki banyune wis bleguduk langsung wae nek kene iki keraine tak lebokno ya guys. Lanjut neh iki bumbune ya tak lebokno, pokoke iki ngasih tak koreti. Langsung tak kei asem. Lah terus iki tak imboi iwak panggang ya guys. Regane 10.000 entuk telu, langsung wae nek kene iki tak imboi toman ben tambah suweger guys. Soale aku biasane mek jangan asem iku nggo iwak kebo guys, ora iwak panggang.